Gak. Itu loh. Iya, aku sesuk. Ini dia Mas Karjo. Iya dah. Niki teng Jepang niki ceritane niki pengen prei dadi preman nggih. Terus Nanging ya ning kene ora betah ya panggah nyelup-nyelup ae. Tapi ya bapake tole ora dicelupne pra ya. Biasa ya. Bapak itu badhe Ya orang mikir pisan ya nyelup. Apa nek budine nyapa Kak? But, ya but. Itu liturane Kang. Halo. Ya di slow ayo. Lah lapo kan kacamata. Iki lho Kak. Sing penting siji, Piye Mas? tempeke wong Jepang iso siso. Wah. Iso siso, ati iso siso. Iso Bisa berapa barang aja? iso bersiul kan. Wah, yani. Bayani piye? Nah, ini tempeke buat pusing kok. Bagi-bagi telepon masa harus kesel-kesel apa teh kan. Lah enggak sebut berapa gundul aku gak. Ayo. Iki apa bukan ngomong aja Kang? Ini rasa omong temi. Sisi bukan. Piye? Kemelintir temi. Mungkin awak langsung balik, Cuk. Oh, iya. Awak langsung balik. Hati-hati. Tunggu aja. Iya. Awak langsung balik ya? Oh sore-sorean balik. Kucul ya, kucul lurus. Nek kucul arep, kucul apa? Ya tenang. Aku ora ora anak kowe nang kono, anak